wengi terus lumaku lan wis dungkap separo adohe saka jarak kang kudu ditempuh. Lintang rembulan katon balapan karo mega-mega sutra padha oya-oyaan ing langit biru moyo-moyo. Wanci madya ratri ing wulan sura malam jemuah wage. Pos ojek cedak terminal Sleko wiwit sepi. Kawit lebar surup mau, terminale wis ora kruget-kruget. Tukang-tukang ojek mung ngadang udun-udunan penumpang saka bis-bis malam Surabaya Jakarta sing mandeg ning sakulone lampu bangjo prapatan Sleko kono. Kang isih njanggul ning pos ojek kari wong telu. Liyane pilih andok ing warung kang isih buka utawa padha main catur ning bangku dawa ngarep warung. Saploke kowe dadi tukang ojek sing kulino sobo bengi, apa kowe tau dipethuki bangsane Demit Har? Pitakone Sarimin mecah suasana sepi nyepaplem ing pos ojek. Mas, omong wae kok sing lengkara. Mbok aja gagas perkara sing kaya wara to. Bangsane ngono iku nek kanggone wong pinter-pinter kae diarani halusinasi. Asiling pangendo-endo saka sugesti apa imajinasi kang ijo wantah. Dadi tenane ya ora ana. Wangsulane Hardi kemaki. Sapa kondo nek Demit kuwi kaya wara. Ning dalan enggo-enggoan sunggingan kono kae ana pocongane, pencolot-pencolot, njur gloyoran kaya kudu ngebruki wong sing dipethuki. Wis akeh wong sing padha weruh. Aku dhewe ya tau mrangguli. Nek eling kulit raine sing gogroke, mripate mlotrok meh ucul njur untune mecingis. Merinding aku. Markaban merempeng terus kiri-kiri. Lah gini aku kok ora tau diwurui bangsane ngono kuwi. Wong aku ya kulino mlaku bengi. Apa bangsane Demitiku mong katon ning mripate wong sing padha percaya. Sebab pikirane wis dibayang-bayangi gegambaran-gegambaran ngenani bangsane lelembut ngono mau. Pitakone Hardi mandes. Nek aku percaya demi kuwi apa? Wong klebu titahe Gusti. Mula kabeh mau ya tak pasrahake marang panguasane Gusti supaya aku tansah diayomi, aja nganti direridu tining bangsane setan utawa makhluk alus ngono iku. Pratelane Sarimin kalem-kalem ngiyakinake. Dumadaan saka tikungan dalan metu terminal ana ketebange wong wadon mlaku lengket-lengket. Hardi agak njrantal terus ngurepake sepeda motore marani pawongan iku. Bareng wis cedhak, wong wadon kang nganggo jeans werna ireng mangkak, kaosan lengen dawa ijo gadung kuwi katon cetha wangune awake sing wewek. Pasuryane sedep, rambuté sing dawa diumbar riyap-riyap. Sinome disilakake nengen digawe nutupi bathuk sethithik. Ojek, Mas. Pitakone wong wadon iku karo ngumbar esem. Inggih, Mbak. Mersakaken tindak pundi? Monggo kula dherekaken. Wangsulane Hardi sumlondo. Kedalingan, Mas. Pinten nggih ongkose? Ah, ampun to. Dikinten-kinten kemawon. Lah kok dalu-dalu to, Mbak? Panel siye Hardi. Ajeng ningali tayo. Diulemi sederek sing dadi juru masak wonten mriko. Mangke nyuwun mesisan diterake wangsul dateng gurame nggih, Mas. Siap. Siap, Mbak. Wong ngentosi sinambi nonton tayub mawon kok. Ra boten kluwang-klawung raose. Nuwun sewu. Asmane sinten, Mbak?
Minten, Mas. Weh, unik lho asmane. Ah, nopo to, Mas, tegese nami. Tiwas namine sae-sae, nanging awon tumindake. Tak ngimus pro to tegese nomo niku. Hardi mlongo. Jebul Minten nyolong petek. Karo meneh, pikire uga diwuruki maneka pitakon. Gurame lan kedalingan kuwi sadaerah. Ado sakidule kutha. Upama arep menyang kedalingan, rak cepak terus ngetan. Yen liwat dalan gedhe udakara 6 kilometeran. Ning apa sebabe kok dadak mengalor liwat jero kutha? Wah, apa Minten kuwi gadis panggilan? Lebar kencan saka Hotel Banowati ayake. Mula saka iku, tanpa kakean ngomong, Minten banjur diajak mbandang Hardi tumuju kedalingan adohe 13 kilometeran saka kutha. Gondo parfumi Minten lan angeting napase kang nampek gulune Hardi marai kitoke pengkorak-pengkorok. Ati lanange kroncalan. Kumudu nyembranani Minten. Nyatane lagak-lagiane ya kaya bocah geleman wae. Nanging Hardi nyirap ubaling nepsu iku. Ben dianggep tumemen. Dene yen kono miwiti dhisik, ya masa ana kucing nampik tikus. Lah yen ora, kucing loro untu. Saking banget kapiadrenge nganti olehe nglakokake sepeda motore kaya disawatake. Lan saka rasa rumangsane kok mung sedhela wae tekan panggonan kang dituju. Sawise njagangake sepeda motore lan dikunci setang, Hardi gagian digandeng Minten digolekake enggon kang kiwa lan linduk. Mas, sampean ning kene wae yo. Aku tak metuki sedulurku dhisik. Mengko aku ndang bali meneh ngancani sampean nonton tayub. Omongi Minten nungkak kromo terus lunga karo ngirake mripate sesisih. Hardi poyang paingan rasane. Kegeden rumongso. Pahargian tayupe katon sugreng. Ora semua. Tamu-tamune sajak ladak. Angga tur galak. Raing lengo meripat esmu koco-koco kedayan sumue inuman. Neng papan pangabdi inuman gendul-gendul kotong blasah pating glundung. Gendul-gendul kang durung bukaan isih pirang-pirang krat. Tambul empal kebu isih pirang-pirang baskom. Pangladi inuman katon ibut ngladeni wong sing pating craek karo yap-yapan polah tingkae. Gending kijing miring diwalik gajah-gajah jingkrak rancak. Ledek papat ayu-ayu kang medang-medong goyang bokong manut keplaane kendang njalari pambekso cacah wolu dadi kaya keranjingan. Kang loro metu saka kalangan. Biayaan jupuk gendul inuman banjur dilonggo karo lendetan geger ledek. Sijine iya nglenggang-lenggeng ngentekake inumane terus sengak-sengok ngambungi ledek. Karuan wae swasana dadi panas. Tanpa dinugo, pambeksa uraan iku dikepruk gendul sirae nganti gendule ajur dadi sawalang-walang. Padha sanalika pambeksa uraan mau geru soro bareng lan oleh salin wujud dadi macan. Mungsuhe tanggap, mula uga terus nimbangi melu silih wujud dadi macan. Sabanjure macan loro kuwi kerahan. Pambeksa liyane lan para tamu padha sabila marang kancane sowang-sowang. Satemah mboko siji uga silih wujud dadi macan. Entek-entek ane neng papan kono dadi ajang tawuran macan. Merui kedadian ngono iku, Hardi melolok gawok.
Jantunge kaya coplok, awake ngoplok saking banget anggone giris. Oh, tiba ising podo tayupan kui macan. Ing kahanan lan swasana ngono mau, minten ujug-ujug jedul lan glandang hardi marani sepeda motore. Minten banjur nyengklak sepeda motor, malah hardi sing dibonceng digawa ngeblas menyang gorame. Sadalan-dalan hardi gagas kunci kontak sing gawa dheweke. Mongko motore dikunci setang. Lah kepriye kok sepeda motor bisa mbandang menggak-menggok gek lakune prasasat orang ngambah lemah. Bareng tekan bula adoh kono adoh kene neng dalan protelon nuju gorame, minten mandek. Sepurane yo mas, tayupe rusuh. Pokoknya anggar ono tamu soko Merapi, Merbabu, Kemukus lan Gunung Budak, dan yang gawa macan, Sendang Maitan lan Purang Paring, mesti podo ewo, margo podo saingan rebutan ledek. Semantane minten karo mudun soko motor. Hardi ora kumecap, longa longo, minten saja kami welasen. Hardi digapyok, diambungi, terus diruket kenceng, nganti ora bisa ambekan. Temahane, Hardi sumerepet panone, lan ambruk semaput ngrungkepi sepeda motore. Ora gantalan wektu, dheweke sadar terus jenggelek. Plingak-plinguk karo miso-miso jroning batin. Asem kecut. Minten kuwi jebul demit wedok. Nek ngono, aku lan sepeda motorku iki mau jebul digawa minten. Ora digawa mabur, nanging digawa nglayang sandhuwure dalan. Hardi tumuli nyebut asmane Gusti Kang Murbeng Dumadi, terus ndremimil nyuwun pangapura. Ngrumangsani anggone takabur kang wusanane banjur keweleh. Dheweke ambekan landung karo graya-graya njupuk kunci kontak kanggo nguripake sepeda motore lan bablas ninggal papan padunungane demit iku. Sore candake, Hardi bali njanggul neng pos ojek. Dheweke isih ngomongake lelakone. Mung nelesih-nelesih bab macan kang podo tayuban neng kadalingan sing miturut kanca-kancane pancen asring krungu ceritane. Ujaring kondo, mbok mas kedalingan iku prajurit bergodo putri gula klopo kang kedapuk Nyai Ageng Serang jroning lumawan Walanda nyengkuyung perang Diponegoro. Duk rikala lebar mbedah beteng gundi ing Serang terus ngreboso pati. Senopati Banteng Suro kang diampingi Mbok Mas Kedalingan lan Retno Mursia gugur ning madyaning Rono Adilogo. Nanging wekasane pati kasil kagebak dening Bupati Notoprojo iya Raden Mas Papak kapernah wayah karo Nyi Ageng Serang kang pepuntone pati melu nyengkuyung perang Diponegoro. Mbok Mas Kedalingan sumare ing desa Kedalingan nunggak semi karo jenenge. Biyen-biyen Mbok Mas Kedalingan duwe macan kelangenan yaiku yaine Simarudra. Iya yaine Simarudra iku kang pendak malam jemuah wage ing wulan suro nganakake upacara memule Mbok Mas Kedalingan kang diregengake mawa tayuban ngulemi mitra karo sabangsane sing dedunung saurute pegunungan Kendeng. Lho, wong mulyake Kang Sumare kok nganggo nanggap tayuban, ge malah padha mendem-mendeman. Aja gumun, ngono iku tata cara tumrap macan siluman.